Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pagi ini saya berada di Beran Glukur. Kali Mbah Sinten, Mbah? Selamat. Mbah Selamat. Mbah Selamat yang sedang mopok ini. Memperhalus galengan. Nah, saya tadi baru dari Pak Usman di sana itu. Wah, itu ada sapi itu. Nah, kegiatan hari-harinya para petani. Mbak Selamat budi dalamnya, Mbak? Nggih, Mojosari niki. Budi? Glukur. Oh, Glukur mriki, Mojosari. Ya, ini masjid ini lho. Oh, celak mriki, Pak nggih. Nggih. Nah, Mbak Selamat ini udah umur berapa ini? Ya, Mas, kurang lebih meh 80. Nah, Mbak Selamat ini kurang lebih hampir 80, pokoknya 70 lebih ya, Pak ya. Lahir niku 48. Wow, setelah Indonesia 2 tahun merdeka, 3 tahun merdeka lahir. Dinamakan Selamat niku gue polane tinggal melayu-melayu di Berlondo. Oh, mantur londo Jepang kan niku nggih. Oh, terus mboten ketangkep akhirnya dijenengaken Selamat niku. Kula tasenten bobotan ngoten. Oh, waktu ngungsi-ngungsi niku. Nggih, Bapak kula niku mlajengten alas iki kalau. Oh. Tapi lek jaman gesto kan pun ageng. Nggih, pun nomor 18. Lah nggih pun ngerti nggih. Nomor 18. Oh. Oh, berarti Mbah Selamat itu dalam kandungan di bobotan itu dijak mlayu-mlayu, Pak nggih. Nggih, ditinggal wayu ten alas wiko. Nggih. Kapan-kapan kena apa-apa, anakku besok rae tak jeneng Selamat ngoten lho. Oh, ngoten nah. Dadi niku ujar ngoten nah, Mbah. Terus yang sepasine ngoten lho. Oh. Nah, dereke Mbah Selamat pinten? Tunggile niku. Tunggile. 3 tapi siji mak. Oh, lek jenengan nomor pinten? Kula niki nomor 3. Oh, nomor 3. Nggih. Tapi mak mriki, mak nganglang mriki. Oh, mak nganglang Bapak Glugur. Ah, nggih, manten-manten sing setunggale pun pilar Nggih. niku, bayu kula niku mbok kareng kembang. Oh, berarti Bapak niku anu simah ping kalih. Nggih, ora Bapak kula Balik-balik. ping 16. Pendekar apa? Mboten singan niku kan Bapake jenengan singen. mboten pendekar. Cuma awan nggih singan niku kan mergo dugi weton apa ngoten. Oh, Ceguk. Oh, ceguk. Ceguk niku kaku apa? Nggih, ala titik ngoten pun mboten seneng. Oh, ngoten. Cegukan istilahnya nggih. Lek saniki ngarani purik ngono apa ya? Nggih, saniki nggih korep. Cara singan ngoten niku tengok mudin kan delak mudin ampun putih. Waduh, lek saniki nggih telas kata, Pak. Saniki dolakan Gunung Kulon niku. Nah, ini situasi pemandangannya di sekitar sawah Glukur yang gandeng dengan Beran Nganglang. Nah, Mbah Selamat ini orang asing Glukur ini. Tentu tahu beliau ini tentang sejarah Glukur iki kaya apa ceritane. Singen dalane aspal napa watu-watu makadam niku, Pak? Makadam. Zaman alite jenengan. Nggih, makadam. Jenengan umur 15 niku emut, Mbah, wonten pinten griya dik Glukur niku? Pun kata. Mboten emut kula. Oh, tapi ngeten lho. Kula singan niku sekolah singan niku mboten nutuk. Oh. Kelas 3 niku gurune kereng, dadose lari sak kelas niku semburat didanten. Oh. Sekolah ndek ngenep mriko. Singen niku. Nggih, singan. Melampah, Mbah, teng sekolah. Nggih, melampah. Oh. Terus mboten sepatuan? Mboten mboten seragaman mawon saentene singan niku saentene. Pokok kelamben ya, Pak. Nggih, ngoten. Berarti ngodok, Mbah, sampean biyen. Nggih ya. Oh. Terus bapak kula niku nggih rabian niku. Oh. Mboten patek ngurusi kula. Oh, mboten sampai ngrumati anak soalnya. Nggih paling rabi. Kata babone. Ngoten ceritane. Nggih.
Walah, begitu ya ceritanya. Ngoten mboten nelongso Mbah Mejingen. Mboten Kok gak kaya bapak-bapakne arek liya ngoten nah. mboten Oh, biasa mawon. biasa mawon. Oh. Dan manten sekolah niku sing niku digrosok-grosok kenyang ngoten. Oh, nggih, nggih. Kanca niku. Heeh. Manten ngoten kula mlajeng ten Sumbul mriku ten Mak Gus. Heeh. Ten paman. Heeh, soalnya mau sekolah. Mau sekolah, Mbak. Niku pun Joko umur pinten? Oh, nggih. Sing anu mlayu boten sekolah niku. Saya kelas 3, kelas 3 singan niku Oh. saya kantor 3 wulan Oh. niku lari sak kelas niku padha semburat pun kata sing leren gurune niku kereng. Lho, balik zaman alite sampean niku tanduran di daerah Tegal Glogur niku sanes tebu apa? Panas. Napa, Pak sing? Nggih, jagung, Nggih. pohong, Hah? niku gogo, pari gogo ngeten niku. Oh, sing dhuwur-dhuwur. Oh. Niku to mun. Walu boten. Boten nanten ya enten nggih arang kading yang nama. Oh. Balik homo zaman biyen niku homone napa, Pak? On sing niku rek anu nggih. Homone tanduran. Nggih celeng. Lho, celeng barang. Nggih, celeng barang. Celeng ku sampai mriki, Pak. Mboten mriki ten Tegilan mriku. Lah nggih, sampai mandap berarti dugi gunung. Gununge niku kobong ngoten. Mudhun pun. Kidang barang. Kidang niku nate enten ngenep niku. Enten ngenep Kidang niku. Nggih. Oh. wanda di kuwabong tiyang kata. Heeh. Mubeng-mubeng di sekolah niku. Kenek, Pak. Akhire kena wonten mriku daerah Singosari. Oh. Kena enten mriku. Lah lek jaman alite sampean mireng nate mireng krungu critane macan mudhun ngoten mboten? Mboten. Oh, lek kidang celeng. Celeng ngeten. Nggih. Oh. Landak kuwata Mbah singen. Dengan kata ndek niku lengi landak niku. Oh, lengi landan. Nggih, tasik lengi tasik. Lengi saniki tasik. Tasik tapi Oh. landake pun mboten enten wong saniki Digrosok. kata yang gelatak-gelatak niku mata pirik niku. Nggih, nggih. Heeh. Heeh. Lek nang Cambik curah niki kata. Nyambik nggih. Nggih sakniki. Mbah, jenengan lah wis umur 80 tahun. Lek menurut jenengan perubahane dusun Glogur niku singen kali sakniki kaceke ana apa, Mbah? Tebe napa mboten kaceke? Nggih, tepe Mas singen niku Ah. peraturan mboten kados sakniki peraturan. Peraturan singen niku Nggih. yang ya napa nggih, yang anu niku pamonge ngono kejem-kejem ngoten lho sing. Oh, singen niku kejem Wah, apa? nggih sak darenge getok kejem-kejem. Oh. Dadi rakyat niku lek wonten pamong wedi bae. Oh. Wedi. Lek sakniki Mboten. biasa nggih. Biasa, Oh. nggih. Santai. Nggih. Dadi sakniki luwih ayem ngoten Mbah timbangane Nggih, biyen. nggih. Sehingga niku masa nanem jagung, nanem Nggih. pohong, niku sing disedawa petani niku mboten cukup. Lho kok saged? Saderenge gestok, Saderenge gestok mboten cukup. mboten cukup. Disetor apa? Nggih, mboten disetor niku Ah. kirangan nggih tiyang sing dhuwur-dhuwur niku Heeh. mboten anu platurane niku kirangan ngoten. Mek man tiyang tani niku mboten cukup mboten. Oh, sak panenan niku damel urip panen malih niku mboten cukup. Mboten nyandak. Lah terus lek mboten nyandak ngoten pados napa? Tumbas ten Singosari mriku. Oh, direwangi nyambut damel. Nggih, daran dengkol kan rendem mesin rendenge kene iki Oh. disiki ya. Oh, ngoten. Nggih. Dengkol Blandit mriku. Nggih. Daran mriku mriki tasik meceklek mriku niku pun Jawa. Jawa pun Oh. pun enten panenan ten peken niku disadeten peken. Berarti panenane luwih dhisik etan, Mbah. Nggih. Oh. Liwato. Monggo, Bu. Nah, niki lho ngobrol kali Pak Met. Mulai opo nang? Oh, sik tunggu ah. Tunggu di pundi, Bu? Mriko lo curah kembang saben Oh, dugi nganglang. Oh, nggih. Oh. Berarti ngoten bae kondisine zamane Nggih, jaman singen niku maya nanem jagung, nanem koko niku disedom malih niku mboten Mboten sampe. cukup. Nggih, mboten sampe. Lek Mbah Slamet sing nanem napa waktu nem-neman? Waduh, lah kula niki buru tani mboten gadah tanah. Oh, mboten nate gadah Tanah tanah. bapak kula niku rabi ping sak monten Oh, niku wau iya, iya, iya. Disadi ngoten. Nggih, nggih.
Tadi sampai saniki niku mboten gadah tanah garapan. Kadang Malih buru. kali buru. Soale tanah kali bapak damel modal. Modal menyenangkan para wanita. Nggih, nggih ngoten. Nggih nggih. Ceritane yang sepan niku ngoten. Tadi urip sakniki kali singen ayeman pundi, Mbah? Nggih ayam sakniki. Oh, nggih, nggih. Ketemu ayam sakniki. Mbah Slamet kula badhe tanglet jenengan ampun yuswa 80. Kok mboten purun nganggur-nganggur dik griya santai-santai ngoten. Aduh lah, pokoknya kula niki ya napa nggih. Lah ngeten niki nggih maten ngoten nggih nglumpun nggih kata rumatan kalih kula. Lembu. Nggih. Oh. Iya. Lho jenengan lek nganggur ngoten niku ya napa, Pak? Tambah lara kabeh napa? Nggih mboten pikiran niku mboten penak ngoten. Oh. Iso tasik nedol kirangan sak entong kirangan Nggih, pinten nggih. niku tasik ora nedol. Oh, ngoten. Dadi Nggih. jenengan iki dikengken ngasu saumpami kali putu kali yoga kengken nganggur ngoten niku. Mboten purun. Mboten purun. Oh, tambah lara kabeh ngoten, Nggih, Mbah. nggih. Oh, Nggih. nggih nggih. Nggih ngaret ngoten niki nggih wangsul nggih beto kirangan sak bental mboten pokok mboten kobotan ngoten. Oh, nggih nggih. Mboten kentengan. Dadi sakniki ngukur tenagane ki ambek, Pak nggih. Nggih. Pun mboten kados Nah, singen. mboten kula niki ada ngoten buru tani niku ten bawang. Bawang nggih semerap kilen kula kan. Sampean pundi ya? Besok Oh, besok. nggih. Polowijo niku ten Polowijo niku 20 tahun kula. Oh. Niku kula jalan niku tasih samenten. Oh. Mantes. Oh, nggih singen kan kata nandur brambang, nandur bawang kan mriko nggih. Jagan kula bawang. Berarti jenengan damel gulutane Nggih, brambang pun bawang biasa, niku. Nggih. Wah lah, jaman sik gurung dadi omah nggih, Nggih, Pak. jarang katang ya. Eh. Kan iki pun meh tepung ketangi kali bawang. Oh, nggih. Nggih, Mbah Slamet kula matur nuwun nggih. Nggih. Nah, demikian sahabat Kanyawara, video kita mengangsu kaweruh dari Mbah Slamet. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.